kon. Nggih. Iki mae udah pundi? Udah sampe to, Mas? Iya, iya. Wis ngene, Mas. Kuwi, Mas. Kuwi. Pinaman mentok rono to, mentok. Terus mentok belok kanan, Mas. Nggih. Belok kanan, berbelok kanan. Kira-kira nenek lampu. Kuwi ya, Mas. Untuk Mas, waduh, wih, pas kampling Mas, untuk Mas ini. Oh, gini, gini. Terus ya Mas, terus, nanti anak pertigaan belok kanan Mas. Gini, tinggal kanan. Terus, nanti anak perempatan. Gini, perempatan lurus Mas. Gini. Sekitar ini kok Mas? Bukan Mas, ini kok bebasin. Nanti balik om awan Mas. Nanti balik. Balik. Kita perempatan mau. Gini, belok kiri. Belok kiri. Belok kiri antar perempatan belok kanan Mas, boleh. Lurus mana nek wong sing awe-awe ngono mesti udah sompel. Oh, nggih nggih. Ya. Terus sun nggih wae nggih mboten. Hati-hati. Nggih. A few moments later. Ya. Gedhi kok kecut. Eko klik jane. Duh. Mas, gak temu lho Mas. Gak temu. Di to. Mas sopo Mas? Omae udah sumpil niki. Wah, udah sumpil kene lho Mas. Kene lho. Kene sampean sinten ya udah sumpil? Wis sama-sama nih Mas. Aku nyolong Mas ini kene. Waduh, nyolong. No.